Bon dong jereng. Bon. Ono. Ono coro kocok tasa wala poja jaya nabi moga gadama mata kegema nyonya jaja pala wata jaja para jana yo marani nira maya ya mara jaja rama Ya Allah, pun banyak pun jadi saya tak betul ni pun jadi jadi pun tebal lebih lokan tebal saya kerjaan awak. Amin. Amin. Terus gimana anu di? Di anu mbak? Di napa? Di laburna di sebul biye. Ya sebab efek bebuah waktu aku lu macam dia goyo tangan tangan sikit. Oh matar. Baik, nama ini sinten mbak? Mbah Jo Kembang. Mbah Jo. Mayang berarti. Ya, yuswane pinten, Mbah? 35. Kelahiran tahun? Kelahiran tahun Cibau. Pinten? Bakwa anu. 19. 19 pinten tahun pinten? 29. 29. Garwane tasih, Mbah? Tasih. Kelahiran pinten, Mbah? Garwane kula. Gustuwa piku? Lho, tuwa garwane. Wong tuwa rada elek-elek lelah mau kok. Ya kowe ra sing golek ayu kowe. Iki golek sing ayu. Nasi barang ya. Terima kasih Pak PK. Pak Bu, nasi berapa itu, Pak? Polisi loro itu. Berarti kelahiran pinten, Mak? Garwane, Mak? Matli. Tua meriku. Malah tua meriku. Mbok nenten 100 punjul. Kae jereng, kae 4 tahun. Berarti songo-songo. Nggih. Lah mah asal rondo anak pinten? Perawan. Oh. Rondo ting-ting. Rondo ting-ting. Elek ya, bro ting-ting. Rondo ting elek. Lah anu? Cebul, cekep. Aku yang songo iki. Lah putrane? Bocah macan iki songo. Songo. Sing paling tuwa sepuh kelahiran tahun pinten? Enggak tahu. Sudah. Dak jin apa dak kale? Dak jin. Dak jin sing paling nem nomor songo. 6. Nggih to, sing paling terakhir oh. 85. Dah. 80 dah. Kuwi nek ngetune poso ya. Nek ngetuku jemah waktu iki poso. Ngetuku poso, mulo ora tau petisen. Sing mlaku kureman. Nek poso metu niku pun, Mbah. Hah? Nek poso metu niku pripun? Poso metu. Percaya poso ya. Ketenangan Jawa. Ora apa-apa dumono. Dumono iki mung niat. Sirolah gegatene Allah aman dayoku jan banget la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lan diamkan. Kadungi kulban raya aku bila ini wanandri balu makan dikri mudah berhidup rambutkan sebelah pepe rambut wajah bulu rangelah weteng rawe rawe itu semang gojit dan semua semangat lo nek poso nganu mbak telung dino mbak ya metu ya metu ini 40 eh? Kupan miswaki semaguan 40 sosok-sokan boleh di sampai 40. Oke. Okay. Ya, aku sing sosok kupone. Aku jemah kliwon, Mbah. Jadi bukan saya jemah kliwon. Kowe itu jemah kliwon, Mas. Itu lagi. Lagi apa yang dipakar? Itu bisa ngopi itu telah loro. No duit cinta itu. Satu lagi, posoku Jumat kliwon, satu lagi Minggu Pahing poso, Mbah. Siap lalu. Ini siapa?
sanjange kula tanglet yang sepun niku diapit. Apit ora poso Senin Kamis yo. Nek sing bener iki hari kelahiran disebut jempol. Ajono Senin masuk, ya terus telu diteko. Sejane teko. Nek cara mbae sanjang niku carane nek anggere poso sedina iki berarti poso raga. Lha langgar sing liyane jiwane karo sukmane yo ngiri. Ya kuwi mau. Dadi poso kelahiran, poso tenan, poso kemis ngono. Bedane ya. Bedane kuat sehat. Ana nyuwun karo Jawa iki tanggal kekuatan tanggal kekuatan kesehatan. Warasan karo sekian panjang umur. Tetap dulu putih lah ilah itu semua. Nah, nak pernah berdaya sama tangno, ya, putih kalau tuh tambahan. Jadi kita untuk kembali kawan kita dulu itu langit itu sampai itu putih, sebulu putih, ingat kita legal terlalu. Mari ngatakan datang kalau sakwan kau tuh putih, sebulu putih lah ilah itu semua pengalaman semua. Bong di anak dulu ngelu ibu dia mangan baik sama yang saya dia. Beruangnya buru-buru duduk dengan orang. Jadi juga ada kerja. Ibu ini kemandi jadi. Baik kok. Eko siji mbah nggih. Nggih, siji. Jadi ora maleh, Pak. Ning salate aja bolong, Pak. Berarti salate aja bolong lho. Nggih bolong-bolong, Mbah. Oh, dadi to, aja bolong. Dari Kanjeng Nabi sinau kemarin Mbah mani sampean wong yang tadi sedang takwa wa yang kalau ngene apa iki disuron. Sing sapa wonge takwa marang Allah bakal karo kabeh sing akeh dadi kepak. Lu pas lamun Joko iki salate aja bolong ya. Gak mulu angel. Ada ini gak? Aku roh lagi. Wong Jawa. Setiap kali pedoman Jawa diadani raja pelut putih kalau cokro mulu pinggir nong banyu gak mati. Pelut putih niku pripun mas? Lah kuwi mau ngelmu pelut putih kalau cokro. Oh. Raja kalau cokro. Lah penggunaane niku? Kanggo apa wae nang awak iki kalih ing sambi kala ngono lho. Ya, maksudnya ini kan loro-loro rumput pati. Wong ning tabrak mobil ban ngarep ban mburi. Ora apa-apa kowe sandal, Pak. Sampe nak percaya. Ya. Lah kok kalau wis jatuh pamat ban mesti kulitmu jebuk kenceng lan tekan tekan iki nang wasu masuk selamat saking kersane Allah. Urusane Gusti Allah selamat sawah. Are mung ndonga ngono lho. Nggih. Wis iki atos are. Nggih. Lah ora dhewe ya aja sirae. Heeh. Terus. Lah penggunaane niku pas napa kan mboten ajeng penggunaane kene ana ngono kuwi selamat kena loro seumpamane napa pas ape turu bar turu napa arep lunga napa salat bar salat kuncine nang salat pelajaran nang salat berarti yo jowo-jowoni jowone dinggo arepe dinggo arep piye gablo ana rong puluh ana 50 tiga kilo ya iki ana 10 karo 20 gablo aktoro dulu wis terus 20 aktoro arep 30 gak sampe 50 nggih gak nek pitu bagi kalih pinten sampe jawu cek koma pitu bagi kalih kok ha nek 3 koma 3 setengah terus saged ketok apa 5 3 2 3 4 3 2 3 4 7 berapa sama? Oh, 3 4 toh. Tidak ada. Belakang bumi ada. 7 dibagi 3 ini 2. Dibagi 2. Lah iya 3 setengah. 3 4. Oh 3 4 maksudnya pun. Ora ono iso ono sabar. Wong ora ono iso ono, kuwi ora iso ono dikanggo. Kan terus beli ora ono, apa-apa ke berarti. Nah. 20 bagi 2 10, salah wajir sampean, jadi bodoh, raiso 8 ini hitung-hitungan apa ini? Panggolnya kalau cokro, sama orang ngerti sampean udah ya iya ini ini 8 kalau cokro 8 bayi 20, 12 lah mulut dino rebunuhi, apa yang kumpul bodohnya raiso gak wani, bisa ngerti dino lah mulu anaknya bolu paro rola, jadi pintu bolu saja rola semacam bolu imam merajin aku tu pasar imam. Lah, lah langgar
Kuwi lak ngger kumpul ben anake lanang piye, Mbah? Lah mau ndonga. Lah yo kan ndonga. Acak mangkate mau iki. Heeh. Bejo. Lanang bejo. Lanang kok. Lho maksudnya mau rek merebu legi. Ora entuk nggo kumpul bojo. Lah sing entuk kumpul bojo iki sing apik. Sing apik napa? Sing iki meneh. Lah niku sing pripun maksudnya? Sandang banget bejo. Dina 8 akeh loro. Sandang banget bejo loro pati, sandang banget bejo. Enenge sener wakin ojo legi dina 13 akeh 5. Lah iki bisa legi 13 bakon 13. Sewaki 13 nang paing 13. Sewaki 13. Kali ku akeh. Dan satu paing siji yo wis yo apa wae ngono lho. Satu paing. Tak dicampur lagi. Angel, Mbah. Kudu sinau, Mbah. Lah ya wong iki elmu dua. Nek kula ngelmune niku sithik engko gak sopan, Mbah. Lah pitik jeke ngene bujute nang ndi? Pitik jengking buntute ning endi? Ya ning gone, Mbah. Bujute iki kate. Eh? Ora kok nang gone kate. Lah ning gone. Bete wale jogone nang ndi nang kebon. Wis perlu aku kok Mas. Kok sawetan. Amin. Amin. Lelak menurut jenengan kula niku tiyange pripun, Mbah? Ari kelairane opo Mbah Dewan mau? Setu legi, Mbah. Piye ape? Nek pengapeng kok ndemuk nek ya mau ora-ora cepet-cepet metek ngono. Nambah setunggal kadangnya lagi. Eh? Kan nambah setunggal. Lah maksudnya nambah setunggal anak ikulon itu. Mangkace kok tangan. Mangkace tangan itu kok kipo. Dan lanang? Lagi no. Kok bertengah kok tangan dari. Nanti kok beco. Lumayan. Mangkace pripun maksudnya mbak. Iki perlu senajan apa serabi ini. Berangkat kok dulu. Oh berangkangnya munggah naik kasur mbak. Gak apa-apa kasih jikai sama apa. Bucam reti sama dulu. Lah nggih, berarti kan tak bribi-bribi. Nek lemah ki pakarane tak sekolah. Berarti cara aku mbribi apa yang munggah kasur mah lewate tengene Mbak Wedok ngoten. Oh, aku berarti yo kiwa terus Mbah yo. Amun kok tak bahaya. Lah, sapa dipuji Pak Eko jalme? Kula asli Toro, Mbah. Toro. Nggih. Neng kawene teng Bandung, Mbah. Ono kerja. Iki Toro iki. Ledok nggo ledok. Meja parung iki. Pasang iki. Cek, Mbah. Cek. Oh, sing ngene, Mbah. Lah, kok embere ra ceklok piye kok? Semene. Lah paling sing ngene nang terus, Mbah. Seminggu 3 kali. Loh. Ya, wow. Tangi turu iki lan mujur yo. Tangi turu esuk gak yo muda. Mobil dicek. Awe yang ngendap yuk gandange mau. Wes dicandali hampir gak ceklok ya. Mula wong saiki yo. Wong iso ngalih sing lanang yo. Tang turu ampun. Ini ngombe. Nah, iku yo pun dadi kebiasaan. Sayu sing ana iki iki yo sik kok kendhi mawon. Kok sampean dhewe iku kok ngerti. Kowe kok dhewe kendhi sik mu tambah. Mbon. Iki gak aja kendhi gak iso tambah. Kendhi. Nang mah rezeki nang dhuwur ya kendhi. Rezeki. Nang gono dhuwur kulkas e kendhi kula, Mbah, ngene, Mbah. Ya kendhi itu ngombe. Jadi kebak, mungkin ini aku ya coba-coba kan kira-kira beda ya? Beda mas kan atom sing ada isinya mentes sih, bener kendi jadi ngombe warak gitu ya? Kendi ya, bucaya ngombe warak ini kelebaan di sini sampai kebanyu kok banyu atom itu mati enggak, caranya penyakit aja kalau ini aku rambut cebutai bulu itu karena cuci ngamuk ya kuat oleh si satu ngombe di ngepit gitu mas sureman di samar gogonya kecamatan keban pegadon
kabupaten ini Kendal sampai di Sepuluyo itu kecamatan Rere Kabupaten Banjo Provinsi. Jembel stamla sedap pagi. Jembel bumi sedap. Jangan benar. Ya benara, benara mbak, benara mbak. Jembel sedap. Ada mas stamla sedap. Benara mbak. Ampun isi-isi no mbak. Iki coro. Iki aku termasuk iki ya, bu. Iki anak iki berarti. Anak. Dia anak. Anak jenengan sing nomor 9. Nomor aku sing bareng piye? Tahun 3 iya. Sampan tahun pinten ala. Anake jenengan sing bontot. Coba nomor 5 wau. Lah nggih, lah niku. Genep bener kok. Lah. Tapi nangger raine pripun, Mbah? Raine lah iya cek 17, Mbah. Wah. Yeah, seger kelo. Seger tenan. Sawangane bae kok. Lah. Iku kuncine bae mas sampean. Iya. Tangkap sedek kuwi kudu ngono cara kulo dijelaleno. Nah, terus tarangan iku mul rajae jadi para cakrone yo maraja Jaramaya. Allah kuat memperkuatkan badan. Kalau cokro memperkuatkan rojo koyo. Rojo koyo. Kalau cokro balik wau gih. Eh. Ono calpas balik. Ono calpas. Lah kalau cokro diwalek lah yuk gih sami nganu mbah. Ya sami. Kalau cokro iki pecahan ono cokro. Napa benten? Isine. Kalau cokro isine ono caraka. Carangane. Ngomong lak pecah napa. Nah, ono ho. Ho. Hono, hono, sejatine napa mbah? Artine hono iki ono. Caraka ono cara. Leksanan bebrayanmu. Aman, selamat. Caraka. Sampeyan kuwi kuwi anggar mbok rutino, nek ora rutino, sampeyan ora bakal kurang dicandang. Lah sampeyan iki tetep bacaan karo bacane bagus-bagus. Ini yeah. Ini pangkat derajat itu untuk kami jawan. Wuh kebek. Wong kono kuwi pinter kabeh kok. Sampeyan ngapal. Iki mau coba nang. Jelas Kasep tak kok cek adeket. Mulih elek-elekan lah. Pun Kasep jokone niku, Pak. Lha aku kan ngunjungi. Nggih, 35. Kasep pesuwen. Pun 40 tok, Mbah. 60-an, Mbah. Lah niku boleh diparingi anu amalan apa? Pondo kok kemarin ya. Lah isin tiange kan isinan lho, Mbah. Pondo ya. Nggih. Tiange niku isinan. Lah makane carane kaya kula niki kan nggih nganu to. Yo mewakili lah ben ben nganu pripun kan ngoten. Nggih. Ben entuk. Kathah lho lanang kale wedok lha nggih kathah wedok. Carane niku pripun? Lah lha niku kan nggih, Pak. Tentune takon masak. Iku pemain antek antengan wae. Jajan pasar salah iki. Lah jiwane serabi karo kelompok.
ono persyaratane bidang lanang nggih, bidang wedok bakal dadi. Lawuran sing dene wong mak ngono kok lha suwe iki dijowo. Tapi jajan iki kok mbak iki ngono iki zaman iki ngono iki ora ndak kepejan iki. Ha, niki kan nggih bujang niki. Niku. Iki tere, iki tere. Niku tau sing lungguh niku kan beli emas niku. Dereng. Saman iso manggali ya. Pelaki pineh pare we kasep ditandur do elek iki lho. Nggih. Leres. Ya iki darane perkara wektu sudah dadi pengen karo iki. Wong nek cara apa emas tentang main sama nek sampan kesono kalau di samping kalau hari bacaan sudah zero bedang lanang karo wedo urane sing nginep karo mas mrose meninggal bener bodo di zaman abad ini di nikone kang kang kudu nambah kuat dan jen kari niku lha iki kudu ditinggal kok kamu jadi umure kecemet kene ya kok orang di tempat jangan orang jaluk kok ora kan film nganti ora film mucal ya. Nggih. Contone Pak Yeri ning Mbak Yeri. Lah niku aku kan nggih nyuwun sewu. Cara jenengan Sanjang niku setahun sepisan niku kan nyelameti awak nggih. Nek sak omah dikepung sak omah wong ora ya. Kuwi jaran contone wis sampe contone sak niki cakung kulo izin wau. Ndok banyak mijin tumbangan dulu. Tegut, dilapai kuen kegungguan rumah, terus menggurap ngisore, kalau memang bisa ngegungguan jadi saya juga ingin kegungguan iya, saya sekedap niku pertama, saya pertama rian gitu iya, kalau niku kalau budu niku cara bahasa ini masalah ada yang juga ini girang lah ajeng nyelameti apa di wisa oma niku carane setahun pisan sanjangin jenengan nggih. Nah, niku lho. Karena nek jenengan bawu sekawan, sepuluh dan nek garwane jenengan piro lho? Selasa. Rebu-rebu pon nek gak salah, Mbak. Rebu, kowe sabar kowe iki rebu pon. Bangka ya, normal ya. Makan. Ya. Sepuluh kok mau jelawan papan nah itu apa? Nah sampan kok mak deket ngomong itu kapan kita jolok di jolok dia mau sake dan ini papan jam 10 14 juga pintu-pintu entah 14 ya sampan apa tambahmu kapan ya tambahmu gak bisa ake ini sedih jolok saya berang-ang ya iya tapi gak percaya nah ini berarti 14 juga 06 kalau 14 itu 6, 20 20 juga 14 kurang 6, dipecih lho rejudu terlupati berbeda 5, 4, 6, tanter, mayem sendang kemuling, rejim berah ya sementara ini menurutku dan ya berani mau temennya ini mau 14 kodak 14 juga kurang juga ya 14 ditambah karuan sampan bau apa kok itu lagi 14 wong dikur di dunia terluas baru 14 itu likur ini wong likur sama likur 20 cici loro dan lu Bapak, lima, kalau mau tidur, kalau mau lalu Sini 10, baru dikau, sini 10, sini Bapak, dandang banget kecil loro papi, dandang banget kecil loro papi Sini 10, kalau mau loro, kalau mau lalu, kalau mau 10, Bapak, kalau mau 5, pas mau temen waktu Telulas, kalau mau dikau, pasang ku siji gitu no Udah mari, telulas, kalau 14, ya betul ikur telulas karo walulikur wa telulas karo walulikur apa siji ya iki sandang pangan bejo loro pati sandang pangan bejo loro pati sandang pangan bejo ya ini sampai biar itu yang ngilain anak buku ya sampai kita berhati
Nah, dino tua sing katut dino karo pasaran. Nah, setu wagi. Setu wagi iki pitu. Gak cocok. Wis padha sesempur ta ya. Nah, setu wagi. Yo nek pekno pasarane ki mau. Nah, lagi kemis lagi. Nah, kemis iki ku sono. Nek songo nek karo 14. Songo karo 14 23, Mbak. Joko loro tipe 7, dulu win kurang loro duwe rezeki, ceri rezeki. Kuncine sapa no dina kemis lagi setahun pisan. Ora ana tambah nak petuk kula. Kemis lagi. Okay. Ayo. Ayo, Pak Rimi. Pak Rimi sapane walam 30. Tapi ada dina jemaah kliwon 14 44. Dan dina ini jemaah kliwon jemaah. Nah, di sini dina loro 14 sampai 5. Tapi ana dina isi dina loro, ana mbah sebelah loro, yo loro yo loro jemaah kliwon iku kurane. Pak Rono niku tentune kae nang anu bukon karo anu jemaah kliwon. Kae nang dina kemis minggu kliwon. Minggu kliwon. Pak Rono. Surono. Nggih. Nanti padang iki padha. Kuwi iki mat nang kubur iki. Nek kita e bojoku iki ki mah apa rebu pon ta ya? Rebu pon ketoke. Rebu pon. Berarti mungkin nek ora iso ini silah ngoten ke wau sampan agur sudah kaya gede tuh tambah apa sih sampan bayarane yo ngono ki mau ngono-ngono wae ngono-ngono wae cara mojote ki angel ngono kuwi manglakoni omahe bukti sampan wau toro kula asli toro toro kula wong toro rego ra karuan nang sopran dipun wong kula ra karuan banyu ning saya nafsi ya, ini sampai ini satu hitung puluh ya ini kok udah mbak nyurek ya lah Toro niku kan bancai jenengan nak hitungan Jawa niku kan bancai setahun pisan lah ini gurunya nekani niku ya lah soal isi gak kok salaman isi ngajar no lebok no iya niku ngelmu gue mau iya Toro Jawa nge lah cara kula niku kan setiap bulan niku lak ngertoro Islam memang kan bersedekah dengan hasil jerih payah yang kita dapat. Ya. Sami napa mboten? Sami to, ibarate jenengan niku wau lak Jawa setahun pisan, nek kula kasarane wa sebulan pisan. Nek sing apa kita tahu. Nah, kuwi dhewe meneh wong kuwi ratune napa to kuwi ora? Nggih. Liyane kuwi ra cara ra rapat iki temen. Kuwi pembahane kuwi bab omah ki padha. Kuwi jare mbangun dalem tarub karo wong tarub tulung agung mrene yang kudu dadi kangge agung dadi sing rasa kali dadi. Jumeneng yang sangru wetan kali dene kali jangan pamrih dipun mirujengi ora ngurmati dipun mirujengi dipun ngurmati dipun ngurmati adem ayam dalem bayang umur panjang rezeki kebanjiran jangkep kali iki lan iki ngono-ngono kok. Nah, baru kuwi mau dugane sik badugane kuwi mau. Langkah skill kuwi wae kuburan ya. Terus dikana sak iki. Tengen wong keluarnya di dalam rumah keluar ana cara apa dadi sekolah padha jaya bismillahirrahmanirrahim. Buka lawang keluarga ngetono sekolah apa dodo Joko ya ngono lho. Iki tengen keluar. Kembali bar lagi iki tengen. Masukan. Ya, pertama ya naik gue tak terus sih dalam gudang gak masalah sih jadi habis sih pokoknya gue lagi kata jalan juga gue lagi gudang ya gue lagi nang di kon gudang gue ngibu pitik udah pitik kan gini apa mas? Selamatan yang udah mau oh ini mah kan gini selamatan oh kalau gue lagi ada lagi tinggal selamatan jalur selamatan siapa nak berdoa? Oke, Mbak.